nyuwun klebus. Nah, ini kok aneh-aneh orang. Kalian nenek. Apa iki? Nemen. Ya kaya EN kabeh. Salah baca. Oh iya. Wes rek. Ayo. Wis pinangkane. Selamat pagi, Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga, Mas Dan. Oh iya. Oh. Kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik, orang mangkat wonge malah genti areta. Empat pol, ya kono. Wonten telagon Bu Tia. Tengu Bu Tia. Tengumu. Tengu. Nggih. Ajeng dipluruti napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu minul. Alhamdulillah dalu niki ora nganggo srepek, ora nganggo joget. Mergo ya wis mepet wektune. Apa perlune wae? Selak kanca-kanca do kademen. Malah nek adem kok ndaan senengane. Ya gandeng kahanan waktu saudara. Iki setengah loro agak lekas goro-goro Petruk nembe saged medal mboten apa-apa. Niki mengge goro-goro dugi setengah sekawan terus neruske lakon 15 menit. Kok ya padha ya? Lah senengane cara matur sembah nuwun derek mangayo bagyo awit dipun wonteni nggih menika Bersih Dusun Padukuhan Mula Kalurahan Mula Wonosari Gunung Kidul. Kula nuwun Petruk sak rombongan sowan wonten ing ngriki kapureh caos panglipur dumateng sedaya para warga ing tlatah Mula lan sak kiwa tengenipun matur sembah nuwun para pepunden-punden katur sungkem para pepunden dalang wonten ing mula mriki wonten Pak Diyuwono matur sembah nuwun ditenggani wau nek saniki kirangan teng pundi piyaine matur sembah nuwun ning nung klintang klintang numpak andong ngepel klingkong.
sinau gendeng kowe iki kowe lumah itu rasa pakan waktu sok ngulur-ngulur waktu ngono kuwi. Eh, kula nuwun, Tru. Kula nuwun. Kula nuwun wonten laladan padukuhan Mula Kalurahan Mula. Ha iya. Wonten ing adicara bersih dusun. Nggo ya alhamdulillah. Heeh. Wis ora iso matur akeh pokoke idem karo sing pok omongke mau. Ha iya. Eh, iya. Iya. Bengi iki. Bengi iki. Awake dhewe di timbali sowan mrene supaya caos panglipur kanggo para warga. Wis genah. Oh iya. Sing tak maksud ki bengi iki nggawa wiyaga pira sapa wae? Oh ya kaya biasane. Oh iya. Si semplak karang. Ha iya. Wis komplit pokoke. Ayo mulane kuwi. Anyar, anyar terus kemen terus. Ayo bae. Ayo mulane kuwi. Kang Masku Ki Juang. Yo rawo, ayo. Ha iki yo rombongane. Ha iya. Ha iya. Oh, Mas Santio yo ana. Ha iya, Mas Alpan yo ana. Mas Pinto yo ana. Bakule dolanan yo ana. Mulane. Lah iya. Ajeng ngersake gapit nggih ana niku nyaron tiange. Dapet kok gapit. Ayo mulane. Pakar nggih ana niku pengarep. Oh iya. Wah. Ayo iki sing kontroversial bengi iki anyar-anyare apa? Sing nabuh drum seneng rasane bene. Oh. Kuwi ra mbok disawang nggon snare drum kuwi ana kembarane. Mula ya. Disenenge iki mergo ning gambare manusia purba kuwi. Ha iya. Pitekantropus si. Ha iya. Wes di trang-reng-trang-reng. Ha iya. Mulane kuwi. Alhamdulillah ya Pak Amin Yudi Widodo saka angkatan laut ya nyumbang nyengkuyung nganggo AL. Oh iya. Heeh, ayo ku sing bedhug semono gedene kuwi. Ha iya. Wah, jan wis pokoke nek sing ngedram kuwi Mas Sulis. Dram kuwi jan ngasi kaya nek nyuwarani. Ha iya. Stik mung boro stik kok kuwi. Ha iya. Lah karang mesti neng pojok dhewe ta papane? Iya. Pacitan kuwi ora tekan kono. Dadi dadi nggo men apa ta ngapa ta lah kegiatan. Oh iya, nggo cegah lek. Oh iya. Wong nek arep ngrikiti liyane ora oleh. Oh iya. Oh dipantau. Ha iya. Wis gak tru pantau pantunan ngono sesuk spionase doan. Ha. Ki dong rembug apa ta kowe? Kate gayeng timen iki. Iki ngrembug. Pitekantropus erectus. Jaman Mesozoikum. Ha iya. Mulane kuwi aku fokus anu e gagas wong kancing nang endi? Nang lor kuwi. Blek kancing sebabe. Wes ngono kae pokoke ceritane. Dadi mulai wayangan ta, Tru? Ha. Ki ngenteni jemputan, turu. Alhamdulillah sing apa iki nang jero pager, pager iki dikunci. Batang-itang iki wis ana ibu-ibu meteng do mresake kae. Sopo kuwi? Semplakne. Ora lah kekuncian nang endi? Nang nggon Multazam Bakery.
Multazam ki klinik kok bakery. Udu tuku roti, udu. Kowe jarane ora. Wes kuwi kekancing nang ngono kuwi pokoke wes syukur, syukur aku ya ngono. Wi aga nek durhaka. Wong ya ngancing kok. Ayo mulane. Ayo ra mokal kaya ya men. Ayo. Men go irip-irip. Lah ya ta sore. Ayo wis pokoke wis wong kuwi wis pas kae ketiban masalah. Wis seneng-seneng wae. Mbok ki engko arep gawe ulah apa meneh iki engko. Ha iso mbok delok wae. Oh iya. Ayo ayo ngatur kita tembangan. Heeh. Aku arep kepengin ngrungokke suarane Mbok Deku. Oh iya. Sapa? Putia. Oh iya. Iya. Ben Minangkani Tengu. Oh iya. Suwi-suwian pokoke iki ya ngene ya cah, iki ya awake dhewe iki. Bengi ki wayangan wis ngono wae ya. Tak kira nek arep wigati ora. Heeh iki wis tuntas, wis ora ana sing do ning kamar mandi bener. Oh iya. Aman. Ya biasane nek wis tunjung ngono kae terus Pak Disumar jengkar saking Palenggan. Iya. Terus kok disusul biasane sing bonang. Iya. Ha iki ngapa? Wayahe penting-pentinge. Apa? Malah minggat. Sapa? Semplak. Oh iya. Ha ya mulane wis iki ya gene ya wayangku ki ya jebol ngene. Iya. Men minangkani rengu. Selamat pagi Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga Mas Dan. Oh iya. Oh, kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik, orang mangkat wonge malah genti areto. Empat pol, ya kono. Wonten telagon Bu Tia. Iya. Tengu Bu Tia. Tengumu. Tengu. Nggih. Ajeng dipluruti napa? Beten. Heeh. Mangga rengu ya langsung ke bala. Ya. Sase. Sase.
Kadi ya mereka langgam rengung. Wah oh, iya. Ayo seneng Kang Sulis di toko kedolanan. Iya. Ya mengku nang janji jahil dititili mbok siji. Iya. Ayo jane ra usok biasane sok do nakal lo dititili mbok siji ngono kuwi. Genep pentas sesasi ping 20 wis entek wis dikilokke. Iya. Ayang, ana apa neh? Wis golek ta. Iki awake dhewe ya kudu ngaturke kabeh. Heeh, semau urung dipinangkani kabeh. Oh iya. Urung kabeh dipinangkani. Lah mulo kowe. Lah golekane mbok siji. Oh iya, iki mau Capeng Gunung wis, Podang Kuning ya wis. Oh iya. Gerajakan Banyuwangi ya wis. Ya. Wis kabeh. Ya, liyane ku ya wis kabeh. Oh ya. Sambung panci dalu saking Pak Tugino Jakarta Utara kagem Bapak Yatno Winarso. Gandu Mertelu Gedang Sari Gunung Kidul transfer 200 matur sembah. Saking Mas Sutek Jakarta nyuwun gending jenang gula. Oh ya. Gulane pira? Kok gulane pira nah kaya penyakit nah iya saking Cak Gopur Arema nyuwun rengu oh nggih pun pinangkani nembe mawon mboh ya dalu niki penonton tembus wis mau mboh ya sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tati ingkang nyekar matur sembah nuwun transfer benjang waduh wis kebaca te geblek wates saking wates Kulon Progo saking tim pengadaan ambulan padukuan mulo matur sembah nuwun ya nyuwun kelebus nah, iki kok aneh-aneh ta kalian nenek lho apa iki nemen aku ya kaya EN kabeh salah baca wah ya kok sereng? Apa? Jane aku tak takon, nuwun sewu iki ora kok saru. Apa? Fungsi payudara laki-laki iki jane nggo ngopo? Apa iki kok aneh-aneh lho takon kok. Ora jane nggo ngopo? Fungsine iki asline apa? Aku kok bingung iki. Ya iki nggo ngopo jane? Nek ora ana ya ora masalah. Ayo nek ora ana ya wagu kowe iki senengane ora takon aneh-aneh ora. Pun tampi Mas Moko stiker kula wau. Pun. Ayo mulane. Heeh, iki dipinangkani, Bu ya. Iki gara-gara ki ngedheke sinden ora masalah, Bu ya. Ora masalah, ya. Jarene Mas Pardi Kucing. Wah ya. Heeh. Sambung wanci dalu ben dipinangkane karo Mbak Yoko. Mbak olahraga pagi. Wah ya. Ayo lu. Limbukan meneh. Wah ya. Kok ngece. Ken dipinangkane karo Mbak Ang Mbak Yoga karo Mbak Soros. Iya. Menti pinangkane. Heeh.
jumeneng ora ya kok. Ora sah, wis adem, ora adem. Wis do. Sing gedhe kagungan. Oh ngapur iki karyane Piai Agung ora ngapunten Mbah Syukron ngapunten namung nglece nggih mawon. Ha iya. Ayo pingsut sapa dhisik? Iya. Sapa sih arekan? Oh ya kok bareng ya malah kaya heeh sapa? Langsung langgamne. Oh iya. Enggak turung Pak Moko malah kampanye langsung segede Pak pinangkane wae ya lunas sambung panci dalu wae ya wis ora utang-utang meneh heeh iki mah ya ana pamundutan sing masuk lewat wisap wae ya tak wacane sike wae ya sik tak golekane wae ya assalamualaikum. Waalaikumsalam saking Mbah Sumar Perebutan nyuwun prawulayar. Kula tujuaken dumateng sedaya warga Perebutan Nglipar muga diparingi sehat wagas waras. Amin. Sembah nuwun. Iya. Wis transfer. Oh iya.
iya. Oke, iki mau yo ono WA saka tanggoku kono. Mas Daliman. Titip salam Mbah Murtoyo karo Bos Said. Said Mulya Motor, Mbah Murtoyo juragan sayur punji. Pun sampaaken. Ya, matur sembah nuwun. Mulane kuwi. Iki harus sing ndi sik pinangkane? Ayo bebas manut. Heeh. Perahu layar oke. Iya. Geblek wates iki urung pinangkane. Oh ya. Ya sing kuwi sik geblek wates iki. Heeh. Ben iki duet. Oh ya. Sapa sing pinangkane? Ayo men sing romantis lho. Iya. Oke. Pak Ulis. Nah. Karo Bu Lia. Oh ya. Duet. Gawa catetan. Iya. Seperti Mas. Ya kon ngadek kae. Wah, yo ora iso. Alah, alah. Ora ketone. Wong jari ewe tulis kok. Ayo ngadek. Ngadek, ngadek, enggak ngadek. Wong enggak ngadek. Enggak kanca. Enggak lali. Engko tak jaluk lho senare tak jaluk lho. Ayo jemeneng. Iya. Kuwi bakule dolanan malah ngopo ayo sepati. Ayo wae. Aku lungguh iki kepiye to? Ora ketok ne. Pun ketinggal niki. Ayo main chemistry ini karo Bulia ki dapat ngono lho dadi. Iki kulo tekem punan. Ngejane. Iya. Wes duet. Ditunggoki duet. Iki koyo mak duite mak ngono kae lho. Tukoke dolanan ngono kae. Kakak. Kae adine aja. Udah batas mas nengku. Thank you.
Iki ya iki ana semene. Wah bajigur kaya Wisnu. Suara Toto Pitono. Ayo apa ana kok janturan. Heeh. Iya iki wis jam 2 pun jam 5 reng. Oh iya. Isih ana loro jane. Isih ana loro ning sing gedhe bangaburane. Lha iya, iki wektune wis mepet. Lha iya. Iki wis kanca-kanca sedo kademen Mas Roni sangane tangane ora mritili ora tung tung tung. Lha iya. Haah. Ayo sowan bapak yo. Ayo. Tuncung tate pang